Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Sa'adatal muhtaramin wonten ngarsanipun para alim, para kiai, para ustad, para ustazah linangkung panjenenganipun Rama Kiai Haji Ahmad Asnawi saking Kudus ingkang kita tenggo-tenggo mauidhoh hasanahipun dumateng para kadang sutresna kakung sumawana putri ingkang satuhu dahat kinormatan. Wonten kesempatan dalu punika kita saged hadir wonten majelis taklim saperlu kita sedaya thalabul ilmi, sehingga wonten kesempatan dalu punika kita saged kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Haji Haryono kanthi dalam keadaan sehat wal afiat biqauli alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Salawat ma'asalam uga tetap kunjuk wonten ngarso dalam Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqauli Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Salajengipun atas nami Bapak Haji Haryono, Ibu Hajah Endang ngaturaken nggih menika nyuwun pangapunten ingkang kathah amargi keadaan wonten nggih menika dalu punika piyambakipun boten saged manggihi panjenengan setunggalan setunggalipun, ananging panjenenganipun Bapak Haji Haryono, Ibu Hajah Endang nindakaken ibadah haji wonten ing Makkatul Mukarromah Madinatul Munawwarah, sehingga wonten kesempatan ing dalu punika kita sedaya nderek ndongaaken panjenenganipun Bapak Haji Haryono, Ibu Hajah Endang anggenipun nindakaken ibadah haji menika mugia saged netepi syarat rukun wajib sunatipun wonten ing tanah haromen, ugi ziarah wonten makomipun Rasulillah, sehingga kita sedaya ingkang selaku jamiah punika kawula pesen dateng Bapak Haji Haryono, pesen dateng Ibu Hajah Endang anggenipun nindakaken ibadah haji sedaya jamaah punika mangke dipun dongaaken wonten ing makom-makom mustajabah, sehingga kita sedaya menawi pikantuk fandal saking Allah Subhanahu wa taala mangke saged nindakaken ibadah haji, ibadah umroh wonten Makkatul Mukarromah Madinatul Munawwarah saking dongane Bapak Haji Haryono, saking doaipun Ibu Hajah Endang wonten ing makom mustajabah, sehingga kita sedaya keloberan lumeber datang para jamaah mugi-mugi sedaya kala wau pikantuk fadhal saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Ugi Bapak Haji Haryono, Ibu Hajah Endang anggenipun nindakaken ibadah
haji, ibadah umroh, saged nggih menika dipun paringi tambah gampil, pinaringan tambah lancar, boten wonten alangan setunggal punapa, saengga mangke sedaya menawi anggenipun nindakaken syarat rukun wajib sunah sedaya sampun paripurna, mugi-mugi dipun paringi aman wonten darat, aman wonten udara, saengga mangke saged wangsul kempal wonten tengah-tengah keluarganipun, mangsul malih wonten ing desanipun, saged merjuangaken agamanipun Allah Subhanahu wa taala, kanthi kita sedaya nderekaken sedaya kala wau dipun niati lillahi taala. Saengga wonten kesempatan ing dalu punika kawula ingkang aminangkani talangipun atur sepidah malih nyuwun pangapunten ingkang kathah. Semoga saderengipun pengajian selapanan dipun mulai kita dongaaken Bapak Haji Haryono, Ibu Hajah Endang anggenipun wonten ing tanah haromen menika leres-leres nggih menika dipun paringi tambah dening Allah taala ingkang arupi seger kewarasan, sehat wal afiat, tawil umur fi taatillah, sehingga Bapak Haji Haryono, Ibu Hajah Endang anggenipun nindakaken ibadah haji nggih menika dipun paringi titel haji ingkang mabrur lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh dolin. Rabbim finli wali wali daya wali mu'minina amin. Semoga kita niatkan di mana engkang ikhlas, kita tujuaken datang tiang sepuh kita kekali engkang sampun ngrumini langkung-langkung poro jam ahlinipun poro jamaah ugi engkang sampun sumare linangkung wabil khusus ahlinipun Bapak Haji Haryono sekalian engkang kang dalu punika dipun khusaken kagem Bapak Haji Muhammad Sutopo almarhum, Ibu Hajah Kasmirah almarhumah, Bapak Haji Subagiono almarhum, Ibu Hajah Susilowati almarhumah, Simbah Suntari almarhum, Simbah Hajah Temu almarhumah, Simbah Repo almarhum, Simbah Hajah Sukini almarhumah, Simbah Stiman almarhum, Simbah Karseh almarhumah, Simbah Hajah Sulamkrin almarhum, Simbah Haji Supangat almarhum, Simbah Sutamin almarhum, Lek Motadi sekalian, Mbah Roset almarhum, Mbah Ahmadi almarhum, Adik Nanik Perwanti almarhumah, Pak Desuntani almarhum, Lek Haji Karto Hadi almarhum, Mbah Muntomimah almarhumah, Mbah Rubiah almarhumah, Mbah Bapak Said sekalian, Anak Najwa Maharani almarhumah, Pak Desu Tresno sekalian, Lek Sudarsono almarhum, Bapak Haji Rosman almarhum, Mbah Kasti almarhumah, Bapak Haji Abdurrahman almarhum, Kiai Nur Rahmat Banyuputeh almarhumah. Mugi-mugi sedaya para nami-nami arwah ingkang sampun kawula sebat asma-asmanipun anggenipun mapan wonten ing alam barzah, mugi Allah taala tansah paring kawelasan saengga dipun paringi magfirah dening Allah taala sepinten kelepatanipun, sepinten dosa-dosanipun, mugi dipun sepuro Allah taala sedaya ngamal saenipun, sedaya ngamal ngibadahipun dipun tampi dening Allah taala saengga anggenipun mapan wonten ing alam barzah dipun paringi kenikmatan kubur, padang jembar kuburipun ila yaumil qiyamah dipun papan panggenaken wonten ing raudhah min riyadil jannahipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Wontene dalu punika imam tahlil kaaturaken panjenenganipun Bapak Ustadz Haji Zuri, wontene barokah doa mangke dipun sunaken panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Asnawi. Kangge Bapak Ustadz Haji Zuri kaaturaken sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadiyatan ila hadratin Nabil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi azwajihi wa dhurriyyati wa ahli baiti ismil hadrati abina adam wa ummina hawa alaihi wasallam sumailah hadrin jamil ikhwan anbiya wal mursalin wal auliya wasyuhada wassalihin wal ulama ulani fuqaha muhaddisin wal qurra mufassirin wa ila hadrin jamil sahabati tabi'i tabi'in wa ila hadrin jamil malaikatil muqarrabin wa nakhussu khususan sayyidina syamdul qadir ajilani radhiyallahu ila hadrin di aulid tisafli awal sunan balwa sunan kali joko ilahi aulia fi hadil qarya wa walin wa waliyatin bahlurah babad basitiba ulama ya samailah jamil ahli kubur minal muslimin batun amnina wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibi barriya wa bahriya susan abana wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa jami agnusul bil hajjati bapak haji haryana sekeluarga wa jami mandukrat asmahum wa jami mandukrat asmahum wa farallahu dubu bang warfa' darajatihim lahum al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqadi wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi waswisu fi suduril nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la rayba fih hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunash shalata wa mimma rajaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika
ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi'idnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'adzim. Astaghfirullahal 'adzim li wa lahum min kulli dhanbin 'adzim. Astaghfirullahal 'adzim li wa lahum wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya' minhum wal ambat wa atubu ilaih. Astaghfirullahal 'adzim. Inna allaha ghafurur rahim. Afdalu dhikri fa'alam annahu la ilaha illallah. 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 La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallahil adzim. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallahil adzim. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah العظيم وبحمده. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام المرسلين. والحمد لله رب العالمين. إلى أرواحهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.